wonten isi Surakarta sakmenika sampun dadi tiyang jenengan. Wah, jan elok. Biyen mula nggih dados tiyang apa ya biyen udu tiyang. Tegese wong elok, saiki wong kondang, wong viral kaya ngono kuwi. Mergo nun sewu yen kanggene kula lho Mas Gareng. Dawuh. Dadi dalang karo dadi pelawak kaya jenengan, abot jenengan. Lah kula ngedep kelir, omong apa ae tetek mergo mboten adu arep kalih penonton. Jenengan adu arep, mbanyel lek nganti ora ngguyu kan wajahe wong iki sampean ngerti kabeh. Nggih leres. Ayo ngoten. Pripun hawane lek mbanyol lek genah diar penonton guyu lek genah sampean lek seneng. Lek suatu saat sampean mbanyol terus ora ngguyu ngono terus piye perasaan jenengan? Sakit tok, Pak. Sakit ya? Estu. Ngoten niku nampa bayaran mending mboten purun nggih. Purun. Lho. Lah tegese ra konsisten malian kaya ngono Lah kuwi. pripun kadung duwe kebutuhane, Pak. Kebutuhan oh nggih. Dadi kula ngerti menawi pelawak niku sok-sok anggere dier sukses niku wah lucu tenan garing jajak kae. Jenengan mudhun kok panggung lak tuwetek ngono. Wah, tetek estu. Dadak nggih. Bagah ngoten. Nggih. Lek mboten lucu medun pripun? Mlipir ngoten. Iwan mburi kelir ngoten nggih. Oh nggih. Nggih, alhamdulillah gandeng menika taksih wulanipun Syawal ngaturaken minal aidin wal faidin mohon maaf lahir batin. Nggih. Sedaya lepat kekirangan kula nyuwun pangapunten, semanten ugi lepat kula mbok menawi wonten salah lepatipun apa pokoke mang lho Pak, pokoke manget kok saiki nyuwun pangapunten. Mboten wonten ya kangge kula mboten wonten Mas. Sing jenenge panggung niku nggih kados mekaten menika. Yen nganti tido-tido ragu-ragu ewuh pekewuh mboten dadi niku mangke. Nggih. Nggih kedah ngoten niku sing jenenge profesional niku mboten nyawang sing dalang niku sapa, kuwi apane, pernae piye mboten kudu ngoten. Ning bagaimana kita bersama-sama untuk mensukseskan pertunjukan itu. Dadi yen sukses bareng yen ambruk ya ambruk bareng ngoten niku. Nggih, alhamdulillah matur nuwun sampun ditampi kalian keluarga besar Madangkara. Kula kok omah wis ragu janipun engko nek pun dugi mriko ditampa apa ora kula ngoten janipun. Nggih ditampa. Jumbo kali amal perbuatan jenengan. Nggih ngoten niku. Tegese jenengan lak wau prilakune lak sopan santun. Mila nggih ketampa wonten mriki ngoten lho. Amin pangestunipun. Ah nggih ngoten niku. Alhamdulillah jan rasane kaya wong ipi kula saged gareng nderek jenengan. Jenengane aja sok nemen-nemen limrada kali kula sak kanca. Wong jenengan ning asring nderekaken para dalang-dalang kondang. Sampun to, sami kemawon anggenipun sesarengan antara dalang, sinden, pengrawit lan ugi panjenengan sebagai pelawak untuk bersama-sama menghibur warga masyarakat Grobogan. Yen penggali warga masyarakat Grobogan seneng, otomatis atine ayem nyambut gawe ya semangat. Yen nyambut gawe semangat, insyaallah rezekine melimpah ruah kebak ing reh barokah. Amin ya rabbal alamin. Sing kula remeni saking panjenengane ngeten iki lho Pak. Napa? Mboten bedak-bedake ndi sing dagelan senior, ndi sing cek ajaran, ndi sing lagi kenaonan, sedaya dirangkul sama rata. Upama enek dalan ya digolekke dalane, nek enek nggon dipapanke nggonane. Sok kala mangsa kan enten to Pak. Dalang nek wis rada misuwur, ya wis misuwur ora rada. Petuk dagelan sing ajaran ngeten iki wenang omah dicutik-cutik ngoten niku kadang kita yang menjadi minder. Sakemen mboten enten dalang sing ngoten niku mboten enten. Sedaya mending rengkuh kok Mas Gareng. Ya alhamdulillah tujune kok sedaya sae. Nggih. Mboten sinten to ngoten niku mangke kula telpone sinten sing ngoten niku. Nggih mengke kula caosi nomeripun. Wah, nggih ngoten niku. Aja keronta-ronta. Wong sore mau limbuane semangate saiki kaya wong nuwun sewu kaya wong trenyuh nyapa. Ngantuk. Lho. Profesional kerja ki nadyan to ngantuk kaya apa ya kudu disemangat-semangate. Melek-melek ngono kuwi. Niat tak niati kok. Mboten gur niati kula ora gur arep ndagel tok mboten pokoke niati ya lek-lekan gandeng iki malam Jumat kliwon dina wingit mbok menawa sapa sing gelem njaluk karo Gusti Allah mapan ana sepertelune wengi, sepertiga malam. Dawuhing para ulama, dawuhing para santri, dawuhing kiai, sapa sing gelem njaluk ning sepertigane wengi kuwi waktu yang paling disukai oleh Allah. Insyaallah dijabah. Panyuwun kula mugi-mugi Indonesia tetap aman damai. Amin. Mergo nek Indonesia negarane damai arep nyambut gawe napa ora nggih lancar to, Pak. Kepenak nggih. Arep apa wae kepenak wayangan nggih lancar ning Cubi. Upami kok enek gegeran napa ya sida wayangan. Leres. Upamane awake dhewe urip ning Iran apa ning Israel. Lah nggih. Apa iso wayangan nggih. Nun sewu, sak liyane Indonesia nggih, tiyang berkumpul mongko tengah malam ngeten iki, lebih dari 10 niku wis mesti dibubarkan oleh aparat. Oh ngaten. Kula teng Tanah Suci wingi ngoten nggih, mongko awan-awan lho, kumpul luwih kong 10 niku yen ra cetha niate ngopo mung jagongan dibubarke.
Lah sing penak ning teng Indonesia. Alhamdulillah. Kados ngoten niku. Wong pirang-pirang mongko yahene tasik dipun paringi izin karo pemerintah. Lho niku. Inilah kasanah budaya yang harus kita lestarikan. Nah, Kuncaraning bangsa gumantung luhuring budaya. Nah. Muga-muga Indonesia selalu aman damai sejahtera, budayane saya ngrembaka, negarane saya kuncara. Amin Allahumma. amin ya rabbal alamin. Semua sudah paham? Oh iya. Kula golekne kanca Mbak Mira coba kaya apa sampean nembang gandrungan bawa yen ana apa kuwi jenenge pancingane seorang wanita kan jenengan iso menjiwai le nembang. Oh ngaten. Nggih no, nggih. Pelok monggo, slendro monggo. Ugi kula ngaturaken sugeng dumateng Pak Marjono wau ing sampun kepareng rawuh. WA kalih Bu Kesi Bu kalih jenengan ning dereng kebikak niki wau ndelosor king ngisor debok ning ngersake langgam apa aku lali ning apa-apa Oh mau. nggih, matur Mbah Nuwun, Nggih. matur Mbah Nuwun. Nika ugi ngaturaken matur Mbah Nuwun nembe niki lho Pak E. Napa? Ditenggani kalih Pak Kadin. Tasik lenggah to? Taksih Pak Wahono? Injih. Masyaallah. Nembe panjenenganipun ingkang kersa nenggani wayangan dugiyah menten nek nuwun sewu mbok menawi riyin gandeng ayahanipun kathah sok kala mangsa rampung limbuhan tinggal kondur ning gandeng nuwun sewu jenjing dilah nggih libur panjenengan nggih sing kersa nenggani matur Tepuk tangan untuk Pak Wahono luar Panjenenganipun Pak biasa. Wahono pancen momong banget nek kalih seniman. Nggih, sakniki ngeten, gelem jujur lho, Paton gelem jujur. Nggih. Seniman iki mboten namung bab materi, ini lek nyambut gawe ditenggani kaya Pak Wahono. Leres, leres, Teng rasa leres. lak bombong. Leres. Marem to. Suatu penghargaan yang lebih dari itu. Nggih, Nek ditenggani para-para penggawa negara ngaten iki, Nggih, Masya Allah. Mbah nuwun bekti kula Pak E. Nggih. Masya Allah. Nggih. Pelek nggih. Elak, nggih. Aduh. Jenengan sing bawa mangke langgame utawi lagune mangke Mbak Mira Kirana. Inggih. Nggih. Ngampil bawanipun angkitanipun Ki Ageng Profesor Sarwanto. Wow, nggih. Iya, muridé iki biyen. Nggih. Anang. Mboten ngangge anak. Nggih. Monggo, monggo. Oh, ya. Merati Iki gandrungan kok berjauhan ngene. ronde pertama. Oh, ronde pertama ya ya. Heeh. Si awalan kok. Awalan no, proses contonipun kula piyambak riyen kalih mbok wedok. Pripun? Pertama nggih enten jarak jauh paling gurung klirik. Nggih. Bareng rodok nyedak njawil. Ngono nembe Nggih. 2 minggu niku. Nggih. Rodok 2 sasi wani jiwit aku. Ah, nggih. Bareng saiki rodok 3 tahun, Pak. Niki Piye? meh 6 tahun kula. Saya mesra. Wacal gitu. Mboten saged, mboten pareng kados ngoten niku. Peningkatan cinta. Wah, kok mancal? Loh, tegese iki mancal ki anu lho, Pak. Lah apa ya? Man. Kok balik mulai ya? Niki sios mboten niki. Sios. Mungkin jenengan penasaran suara kula. Penasaran saestu. Nggih, tak ketok-ketokke niki. Nggih. Ulangi nggih, Mas. Nggih. Karya profesor. Nggih. Injing-injing badhe ngasto teng mriki lho, Pak Prof. Nggih. Endi teng Karangrayung? Oh, syukur-syukur nderek bingah. Kula gareng iki. Wah, Telepon. nggih. Di dawuh Prof, ngoten. Nggih. Tanggal iki selo. Selo, Prof. Oke, nderek profesor ya di sendika ning regane manut aku. Oke. Wah, nggih. Wayangan nggih. Masya Allah, nggih Profesor Dalang mosok. Wong kula nggenahke kan sosok nggih seminar barang. Seminar nggo gareng. jenengan iki yo dak sia. Ngawut ya modele ya. Pun langgan. Nggih. Nunjuk riyen, nunjuk riyen. Hmm. Merati kaduk manis pacak kebegan wiraga Apik tenan. semua sudah paham? Wah iya. Pancen kudu duwe ikon ngono kuwi ya jenenge. Injih. Nggih, pancen kudu duwe ciri khas ngoten niku. Sing jenenge kata-kata tepuk tangan ngoten sakniki gareng pundi mawon ngangge. Derek to. Nggih, mboten gareng Petruk Semar melu kok nggih ana nggih. Napa nggih enten kok Semar jenengan niku. Ah, nggih. Ayo.
Niki wong nggih salam saking Mas Bilung, mboten saged mriki nembe gregesi. Nggih Mas Bilung saiki mangke teng Ndawe Kudus mriku to, Pak. Oh, ngaten. Riyen nak teng pedalangan nak komplit to. Nggih. Enten Mas Togok, enten Mas Bilung. Oh, iya. Kula ora pernah Janaka. Lah ilang gapite kuwi. Ayo, Janaka klawu ora ayo. Anu, Pak, cakrak anu gagrak perlu dadi. Oh iya. Apa nek Enggak ya saka saksemen lho Loh, iya. aku duwe wayangan saksemen duwe. Lah ning ya nek Janaka ya ora patut. Iya, patut ae. Nek kula ya wis beningan, Pak. Waduh. Padang bulan, ayo. Padang Jinglang. Nggih. Pacak kebegan raga Sri Gandes lan Ceregan dare rasane beda kok nok Pripun? ya nyawang sliramu tak umpamake wayah esuk sarapane sega soto utawa sega soto Pak Min Klaten Nggih. nek Sop gandungan nika. Nggih. lho enek sotone saniki Enten sotone to? enten sotone Nggih. jenengan yo dereng nate mriko berarti sop sop Pokoke rasane ngoten niku seger to niku. Soto mbok deli ngoten nggih. Oh iya. Nggih, Klaten niku nggih. Nika seger nok pandak esuk. Nggih nek enjing sotone Pak Min. Pak Min gathuke paru, bah sate usus jos nyampleng nok. Gandrungan sing saiki. Nek gandrung sing emang koyo model gudeg kok modele. Gudeg iki sayur nget-ngetan lho rumah tamu kuwi. Mboten napa-napa ya saya enak ya nak ya. Nah rodok 3 dina ngono malah karek kecute karo asine. Bah. Lah nggih. Tese niki. Napa? Gawane. Tese ngono belok larik. Oh, nggih nggih nggih. Bah jenengan iki gak paham gending to, Pak? Mboten. Lah krungu lagi iki lho aku. Krungu lagi iki lho nggih. Astagfirullahaladzim. Nggih. Mula mang pahamke mboten napa-napa, nggih. Lah kula dereng profesor kok ya. Asmarandana nuju prana. Menuju Prana. C. Oh, Karya profesor. Oh iya, Niki. tunggal ini kok aku kang setya setuju. Astagfirullahaladzim. Anten. Semua sudah paham ya? Paham. Ya Mas. Aduh, mah lali to kula wong. Cakepane angel kok ya. Rapar gending sampean ya. Kok nyepeleke aja cecak-cecak nok rotok rene. Aku nek dina diganggu ana modele ngoten niku kok nek kesempatan ngono kaya diregoni ben ilang kesempatane. Pancene yang berduaan itu yang ketiga adalah Setan. Nah. Satu, Leres. dua. Heeh. Lah sing ketiga Lah, gak Kula wani mboten aku lho, gak kula wani mboten aku. lho. Gak wani aku mulai kok ra sida tekan nggon omah. Lah ngopo nok? Duduk ning dalan. Aja wedi. Lah piye to Pak Ana Mas? kakak. Iya. Tekan ngomah. Lah mbok gampang to perkarane iki. Iya. Tapi kira hitungane to. Lah, Lho Mira, wae, aja ewah-pekewah ngarane kadung sing ngene lho. Muni setane Pak Dalang ora apa-apa. Aku ya pancen setan. Lah iblise kuwi. Lah. Saya nemen. Kowe ngerti sapa iblise? Lah sinten? Kula. Lah kok yakin ngono? Panjenengan bangga. Oh iya. Klegake atine wong liya kuwi ibarate nun sewu godhong telo sak klendahe klegake weteng. Nah. Apa wedine klegake wong liya kuwi kanugrahan sing gedhe entuk barokah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wah. Ngono. Ora apa-apa aku biasane ora apa-apa, tapi kan warga sudah paham. Siapa to saya? Nggih. Gareng kelawu. Ayo. Tak tambahi garing kelawu yang bersahaja. Wah bersahaja. Nggih, ket mau istighfar ping bolak-balik. Matur nuwun. Nggih, wong ndek ben iki Kula pas hitungi lho ngaten. Eh. Aku istighfar wis ping piro jen? pas tak ulang iki lho. Ya wis ngono kuwi anggaran. Ayo Mas, Mas jajak maju. Astagfirullahaladzim. Dereng apal. Wis sak apale ujian ora apal piye. Lah pas Iban Jobo tancepan kene Baladewa, kene iki sapa jenenge Praguta teko. Tandu. Nah, terus joget astagfirullahaladzim ngono ngene. Terus tancep, tancep nih Pak, teng pundi? Debok, mosok ning cangkemmu. Astagfirullahaladzim ngoten. Tancep mak ceplek ngene to. Kudune lak rada ning kene, to. Rada mundur. Jak, rada mundur. Ora wayange, wonge malah mundur ngene iki. Dek karo ora wayange kuwi lho wayange sing mundur. Astagfirullahaladzim ngono. Nek niki cerita sing saestu, Pak. Piye? Apalan dosenipun almarhum Blasio Subono ki Pak Bono. Pak Bono.
sak kelas nak tiang 8. Ayo sing wis apal maju dhisik. Delalah kula kalih Mas Eko Kediri maju dhisik apal. Oh iya. Bocah sing nem urung apal diteter kalih Pak Bono. Ayo sing wis apal entuk dolanan ning jaba, rak ngoten. Nggih. Kula kalih Mas Eko metu ning jaba. Lah kok Prof Liwat. Prof Bocah nek goblok ya ning jaba. Estu niku. Masya Allah. Kula sih mlebet meleh nuwun sewu Pak Bono tak nglebet mawon. Lah ngopo? Darani wong goblok. Aku ya ngoten. Niku saestu. Astagfirullahaladzim. Lah ya toh. Ayo, diteruske mau ya. Edi atining sekar Wonogiri gambar Aku ndandani kotak. Putri gunung nuju Cakepamu salah lek kuwi. Aku ya murid Prof Sarwanto. Dalem. Ora Putri Gunung nuju Prana. Lah napa? Putri Ngulon nuju Prana. Lah kuwi. Nek bab niku kula mboten mudeng. Oh, mboten mudeng ya. Oh iya, ora ngerti lek kuwi ya. Kula gur maca buku Putri Gunung. Oh iya. Ora sing bener awakmu. Aku gur rekake ya mengisi banyolan lah ngono kuwi. Oh, ngoten. Oke. Coba-coba aku ra ngene. Ya terus panjenengan nate kok ndamel status kok makan bersama dengan Putri Gudon, ngoten nggih nate. Kowe lek gage lak gobrok kuwi garwane wakil kepala sekolah lho ora. Sinten? Mbak Putri Ngulon iki. Napa namung setunggal wong sanes nggih enten kok. Wakeh ya. Oh iya. Kaya kok. Apa langgame Mbak Mira? Derek. Nggih. Buka celok nggih. Buka celuk. Oh nggih, nggih. Nggih coba. Apa kuwi? Nek gak tak duduhi. Nggih. Aja mbok dudui telas. Telas. Senengane garingan-garing kok. Soale madang karaki profesional. Mesti Oh, ngerti. estu. Menika nuwun sewu mboten umuk mboten sombong iki gender nggih calon dosen. Pengendangipun nggih dosen. Lah niki sedaya sarjana lho. Lah nggih ora maidun, ning kan enek siji to. Pripun? Sing jedor Njidor. tukang tambal ban. Kalian profesi. Aku etum tungkang. Ayo etum. Mboten lho Mas, nuwun sewu lho Mas. Nggih kok kula pek. Aku yo urung entuk. Ayo nak tembangin apa nderek? Nah, Ya. Wah.
wong lek buka celuk marai kaget kancane. Ning nek swantene mboten maido jan luar biasa. Oh nggih. Piyaine cantik, suarane apik. Lah. Nggih. Beh, ya gur bejane bojom gak lucu. Oh, ngece. Oh, drupe. Oh, ngerti aku. Mesti nonton to konserku karo Mbak Cindy. Ganteni sampean to. Iya iya. Biyen ngejak. Anu, Pak, sekedap. Napa? Mas jajan iki sak lintune dalang. Dagelan. Copet. MC niki nggih elok. Masa? Nggih, bahkan niki MC-ne tanggapan mboten bain-bain lho. Teng pondok lho, Pak. Pondok pesantren. Nggih. Pondok pesantren Manggaring. Mula sakniki lak dados garing bersahaja to. Oh. Nggih, amargi alah, sering nggih, sabane niku pondok, Pak. Nggih. Ibu mantu kahanan. Oh. Nah injing-injing teng gereja kula. Lek. Nah injing-injing Oh. kan nge-MC Paskah, acara iya. Paskah. Heeh, iya. Kula sing MC kian. Nggih. Nggih. Mongko isuk ning isuk jemuahe, jemuan isuk. Nggih, ayo kahanane kan Paskah sebelum Jumatan. Oh, nggih, nggih. Lek MC piye jajal pengen ngerti aku. Ah wis kok. Iya. Kowe ki sembrono. Matur Mbah Nuwun ya, Nak. Apa akrab kalau garwane sampean karo garwane Mbak Kirana? Masya Allah. Lah kados ngoten jenengan mboten ngertos to, Pak. Akrab apa? Ora kuwi jane bojone sapa to, Nduk? Kok iso ngarani garwane ora lucu. Ya tegese ora lucu kan ya ora ndadel Bojoku kok pancen pancen. ora lucu, Mas. Profesinya kan beda-beda. Gue. Nek yo bejane wong wedok lek duwe bojo lucu iki bejo tenan. Nggih. Nek nggih hiburan, ayo. Nggih. Wong aku lek nang omah nggih dolanan bojoku kok, ayo. Ayo. Ora lucu ya nggo dolanan. Lah iya. Ayo. Nggih iki ngaturaken sugeng rawuh menika gandeng Sapa? apa to jenenge? Dalu niki nak nuwun sewu seniman sekabupaten Grobogan sasate mboten enten sing prai. Nggih, Siang syukur. mau dugi dalu niki wados sing MC campur sari sing kerawitan sing tayuban sedaya mangkat. Lah mula niku gandeng sedalu niki rak mangkat bareng saya enjing saya rame wong rampung tanggapan terus do mampir mriki. Oh, Jadi ngaten. komplit nika adik kula Mas Faro nggih dalang ninggal nom jos pun laris mboten umum. Alhamdulillah Nggih. nggih Mas Faro. Nggih Mas Faro. Sinten malih? Terkenale Pak Codot. Heh? Pak Codot. Kok iso adoh men Faro dadi ngono kuwi? Ngapunten wong terkenale ngoten kok. Oh iya. Lah Codot ora mbluro kae to, muridku mbiyen kae lho. Jo Codot sapa kae? Jolondo. Oh, Jolondo. Ayo. Kok adoh men to Pak. Adoh ya. Komplit niki pokoke estu grup rawitan pun nglumpuk mriki sedaya. Lah lor-lor niki tak murid kula kabeh niki. Pundi? Isi Prodadi to. Wah. Lah niki barang Pak Sigit Niki sinten? niki tak angkat dosen Oh, mengisi Pak Prodadi. nggih. Juga lenggah matur Asli nuwun. Bluro menika kok Oh, iya. Wonogiri. Eh. Nggih sakniki kula angkat dosen Prodadi. Syukur. Seangkatan kalian jenengan menika. Pak Sigit. Oh, masyaallah Pak Sigit ngowel kanca sakosan. Lah nggih. Zaman SMKI walau niku mbiyen mangkate nul putul. Asli ora iso apa-apa nek akhirnya mergo saka rajine akhirnya menjadi pengerbab bagus, pengendang jos, Nggih. pengender top. Pun teng mriki dados tolak ukur pengendang grade A nggih panjenengan iki. Ayo. Mriki nggih grade-gradean kok, Pak. Oh, Angger nek grade kelas. A ngoten niku 800 pun sak. Nggih. Nek grade B nggih 750. Mbok aja diterangne ngene ngopo lho, Ben blak-blak. paham. Oh, lho. Dadi mungkin nek jenengan bayar kanca-kanca kan oh bae nek Prodadi semono ngoten nggo perbandingan. Oh. Nun saya Mas Heri. Mas Heru, bilang apa sama saya? Ayo. Sama-sama. Rumangsamu iki madangkarai beda. Bedane pripun? Konsepnya iki beda. Bekerja adalah ibadah, rezeki adalah berkah. Lho kaya ngono ya. Nun sewu. Piye? Tak umpamake wong ibadah salat. Piye? Salate sah yen nglakoni wudu, ibadah sah nek bayaran, Mas. Nek ora bayaran ya ora sah to, Mas. Ngoten lho, Pak. Kabeh iki enek urute kok. Aku ketoke kapok nggih garing iki. Provokator malan. Lah ya piye kahanan, Pak? Oh iya. Yo, saya genduk Winong karo genduk Birgita dibarengke, coba kaya apa. Cocok. Nggih. Lakon bojo loro aku. Sisih Winong, sisih Birgita. Piu. Serasa hidup di dunia ini milik kita bertiga pokoknya. Iya. Kanca-kanca njaluk suluk lho sampean. Ya, Bu. suluk.
suluk. Ayo. Aja ngono kuwi to, Mas. Nek kaya karo sapa to? Lah, wis to. Aku kuwi urung iso, nerokne kuwi urung iso malah. Ndang to, Mas. Mboten sah, cengkoke pun benten kok, Pak. Mboten napa-napa pun sak ikhlase jenengan. Ayo. Ndang, Mas. Pak Cahyo niki dereng ngertos lho. Nggih. Mosok Pak Cahyo? Weh, kasanah budaya yang seindah itu. Belum tahu. Kasanah budaya seindah itu mosok belum paham. Kok nggih ku jenenge kasanah ora indah ya. Ayo malah katanya. Kaya apa jajal? Jajal. Sampean Mas, ndang Mas. Masya Allah. Astagfirullahaladzim. Tapi nganu Mas, Jim. Tapi mungkin jenengan terokne lho Pak Dalang. Apa? Mungkin kan iki Mas Jajak kan mencontohkan to. Lah mungkin jenengan kan nirokke. Kok iso kowe ngongkon aku Pak Wahono meneng ae sing nanggap Ya ora. ben to iki kan anggota, request Ya, anggota. watone kowe ulang tahun ke 300 abad tak terokne wis ora. Ayo. Ayo. Aku mau untuk bocoran oleh Pak Cahyo. Apa? Pak Cahyo bakal miturut apa sing mbok ngendikake janji siji. Apa? Nek pas nuju kowe fitness. Alah. Mesti. Koyo roh lho. Nyawang kok koyo Ya ngono. kalau enggak statusnya jenengan no. Nggih. Nang suluk mlipar-mlipir ya ora. Ayo, Ndang. Dalem. Ndang suluk kok Oh, malah. Bukesi sing takut ta Pak? Tak wangsuli riyen aku sing takut Bukesi kok. Nun sewu bareng atur. Bapak niku kalau wingi ndamel status, iki ndamel foto niku Mbak Yu kadose niki kadose ning fotone ditutupi stiker ngoten kali. Aku sampai ora ngerti ya, berarti aku diprivasi berarti. Mosok nggih? Iya, ndak pernah ngerti statusnya Pak Iki Cahyo. jajak ki ora mung rusak rombong aku. Gur namung ngene lho Pak, sepele jane. Piye? Pengen fitness gur ngoten kok. Nggih. Oh, ngono to tibake. Diam-diam ngono kuwi to bapakmu. Mosok jenenge mboten Wah, mirsani? kita ada tekan ngomah yo, tak sampluk parut. Weh, mosok jenenge mboten mirsani, Bu? Ora ngerti. Loro larane wong wedok nek diprivasi karo wong lanang. Lah, Wong Jak. omah iki aja enek sing ditutupi. Jajak. Antarane siji lan sijine. Tak rudal ndasmu ya ora. Utang terus terang apa anane lho, Bu. sesuk lek HP-ne tak operasi arep aku. Lah ngeten, Bu. Gak tenang. Pokoke jenengan nek sesuk nganti padu ngabari kula lho. Lha iki ora mung ngrusak rombong aku, ngrusak keluargaku barang. Pancen dadi pangajap ingsun niku. Walah. Terus dulu ora. Kowe sulukmu kapan? Lho, cek sida niki. Gitu. Terus lali kok. Jelimar ora ayo. Dodok, Dek. Oh, alah, yo. Mula kayu sengon kok. Ngawut ora. Sing gawe ning kene kuwepruk mimbar kowe ora. Tak dodoki. Nggih. Cuangkah anggro sesumbar lindu bumi goncang kanjeng. Jangan mengganggu konsentrasi toh, Dik. Lho kuwi apresiasi kok ngono kuwi kok. Ini jangan pas saat ini, jangan dulu, nanti sudah selesai aja lah. Oh iya. Ya di sini semua sudah paham kok. Oh iya. Anu, untuk bahan belajar direkam aja, direkam. Siapin dulu HP ini. Ulangi ya Mas, diulangi ya. Iya. Disiapin HP ini nggih. Nggih. Nggih, bahan ajar mengke. Nggih. Diam. Diam. Astaga. Diam. Kowe nyelukmu ora Mas, wo pernahe ora. Anake Semar togo ki kakange Semar kok. Mas. Jurusan pedalangan ora ngerti sora silah. Wo. Lah ning biyen seneng Mbak Yuku. Wah. Ayo, ora. Oh. Cuangkah anggro sesumbar lindu bumi goncang kanjeng kumaluduk kadya guntur ketut umu pengkang calon dibak lumembak penyune kumambang Sang Wisnu Bathara arsa hang klebur bumi om Sebentar Mas.
Apik lho, apik. Sampeyan warna suarane meh kaya Mbah Mantep Sudarsono. Mau ketoke Mbah Mantep neng kono ya kangen neng kono rene dagelan ketoke. Pun ketemu wingi kok ngipi ya. Ketemu Pun lah, ngipi iya. ya. Mboten sak dedak mriko nek ketemu dengan orang yang di beda alam itu cukup dengan mimpi. Oh, ngoten. Nggih. Mosok gak paham jenengan? Enggak ya? Oh, tangklet kula putu kiai ya. Wah. Ya nang bir yo. Ayo, kaya apa nembang sing apik. Nah, nggih. Kaya jan iso apa kae kapel apa kae? Oh, kapel ya. Astagfirullahaladzim. Sampeyan lho seragame padha ngono lho maksude. Anu Pak, Nek instruksi seragame Pak. padha niku nek wong mriki ngarani sambirit. Heh? Masa sambirit. Alah padune pengen demek aku. Enggak. Ora ngono. Neh, bisa kan? Pak, saya Pak Jim, Pak. Apa? Niku wau Pak Bugesi nang kleti kula, Pak. Ngapa? Nil, tenan to Nil, bapakmu nggih sorry kowe to Nil ngono lho, Pak. Aku ndredeg lho, Pak. Wah, aku ki ora tau story carane piye ra roh kok iso ora. Ngono kae sing masang ya gelar ngono kae. Lah anake gitu pakakne ngono lho terus. Mosok berarti sing kala wingi jenengan gawe story Mbak Silvi niku nggih niku senes jenengan apa? Gelar kae. Oh, alah ngono to. Pas kayu tahu loh Mas gawe story Mbak Silvi yo. Fitnah. Biyen tau rangkung ya, ge story tutik malah. Iki lho Pak Aman, dasmu ngono. Ya itu namanya keluarga yang solid. Alah, telek ora. Ora. Nek kowe malah guayeng awakmu lho, Jak. Ora nggih. Bugasi. Kayak ngerasani. Ngapa? Jebule. Baru tahu dia, ayo ngono. Ayo. Aku lho ndek mene Pak Wijosena lho, Pak sampe ora tau nggih story to. Story piye to? Neng WA lho. Carane piye? Ya ampun Pak, ora iso to. Ora iso sen. Masalah. Lah kira anak-anak yang bergerak ngono kuwi. Anakku papat iki. Kok lek anggar panganane kuwi rambu kuwi berarti. Oh, ngoten nek panganane Mas Rambu. Heeh, lek ora lukis. Nyapa lukis nek ke HP-mu iki nyapa? Bocah wis penak-penak ngempul. Lah iya. Nggih. Apa tembange cah loro? Ayo. Derek, ayo apa nak tembange? Mau Pak Parjono mau ngersakne aku lali gur dibisi tur aku rada awam bab tembang kuwi. Oh, Pak Parjiono. Nggih. Oh, Mustika. Oh iya, nggih, mesti kolaran. Laras. Ya dijali. Oh, taksih lenggah panjenenganipun. Nggih. Tasih. Oh, pun. Tasih. Oh, taksih lenggah nika. Mau gak wani pecel kok. Ayo. Tasih Pak. Taksih lenggah nika wis. Napa Pak nyuwun apa Pak wau Pak? Napa? Blangkon. Kok lagi di Napa? laut ngono. Nggih. Ayo. Apa to aku ndak krungu. Aku soalnya rodok ndak. Oh, alah cah nom-nom pokoke sudo rungon. Coba sampean, Mas. Aku ndak krungu sumpah. Apa, Dik? Wah, Dek. Pak D. Oh, Pak D. Ya sudo rungon kabeh model gini. Walah, alah. Ayo. Gak sos. Apik lho lek dualang sinden pelawak sudorongan kabeh Apa apik. Apa kuwi? Apa kuwi? Lho, kok kene gak krungu ki? Modele piye to ki? Piye, Reng? Kulo nggih mboten mireng kok. Lah, Kan ngedum loro Apa nanggame sih? piangkuh. Piangkuh. oh, Aja piang. Aja piangkuh gitu. utuh. Anu ya, Piangkuh main-main. Bermain diiringi dengan piangkuh. anu ya Pak, lagu yang kekinian aja ya Pak. Boleh dijoli. Nggih. Ngapunten Pak Parjono. Ngapunten nggih Pak, Pak. Kula lintani mawon nggih Pak nggih. Ora apa-apa ya guru 100 e lho. Ora. Lah bos kondang lho nok kae. Pak Parjono omahe magrong-magrong kok. Iya. Kula nate sowan teng dalem iki. Lah nggih estu luar biasa niku Pak Parjono grup rawitan kene apa enek sing laris kok Pak Parjono. Enek ya Pak yo. Oh, Bu Kesi kelingan ra? Bu Kesi. Kayak pendopo sing di garasi kae
kok Pak Marjono ndek ben. Kelingan ta, ayo. Pendopo king Pak Parjono sing ngiseni gak ya kula kae. Alah, melu. Ora perkara isine. Iya. Ning Lak- kok petase pun balik kok, pun digojek ning. Pun balik, nggih. Ke Cano ke Jakarta. Bosen. Aku terus golek ning internet. Iki cerita tas aku ngono. Lah kok metu Pak Taslim tasnya carry kecantol ning Jakarta. Dipulangkan ke rumah Gojek. Lho langsung enak ning internet iku. Lah iya. Apa lagu kekinian apa? Anu Puspito Nolo aja, Lah, Pak. Oke, cocok, siap. nah, wis Puspito kesukaan Nolo. iki. Nggih. Kesukaan. Puspito ki tegese apa, Reng? Pus niku. Pus. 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 Ora Puspito ki lho apa? Puspito iki kembang. Nah, kembang lho. Nolo. Gareng. Iya. Kok mbok warai to Mas lagu. Lah ya ini disi-disian ngerti ora? Yo lanjutkan kowe. Iya. Walah niki yo kira pantes ngurmati kamis putih, mula kanca-kanca ya putih kabeh. Loh, iki ane lho, napa iki seragam iki putih semu kuning gading iki padha karo seragame piyayi kene pas tanggal pinten Pak Wahono? Sekawan nggih, Pak? Lho, tanggal 4. Ra kencan lho, iso kaya ngono. Ngoten. Heeh. Masya Allah berarti jodoh Pak jenengan. Nggih, nggih. Benjing nanggap melih ora kudu niki dalange penting panjake putih niki. Nggih, jodoh niku. Mulai kendel dhek mulai awas Aku para esuk ora kendel, Pak. Pokoke tak adahi koper go ning Solo kowe ayo. Alah, Pak tipe anak to. Angel, jenengan Iya ngeteni Larso kowe. Puspito Nolo, yuk. Oke. Pak Sri Suyatno Senglaras. Pak Wijianto Cepu Bluro.
nampi tondo bebingah. Nggih. Menawi mboten lepat setunggal yuta menika saking pebening kula Bapak Haji Wahono. Sembah nuwun Bapak Berkah Wahono. barokah kula tampi. Nggih. Kalih rencang-rencang mriki nggih Pak nggih. Nuwun, Ya, nuwun. amin. Masya Allah. Muga-muga ora lokak saya kebak Pak Wahono. Amin. Ora kutah saya turah. Amin amin ya rabbal alamin. Mas Jajak. Dawuh. Jane kula tasik pengin sangat gojek kalian jenengan. Nggih. Berhubung waktu menika sampun menentukan, Nggih. kula kedah nglajengaken lampah. Leres mekaten. Lah kersa mlebet lakon pripun mangke kan ponakan metu terus nggih. Mboten sah, mboten Terus sah. saged nggih. Ngono ki lho dagelan niku mesti tekone keri mulih dhisik bayarane akeh. Ya ndak apa-apa. Sanes wekdal pinanggih tansah Amin,